Bismillahirrahmanirrahim. Mata wakofa ora angel, aita asaro tegese angel. Apa matlabun kekarepan, min matolibid dunya saking pira-pira kekarepan itunya wal akhirati lan akhirat. Anta kang utawi sira iku tolibuhu wong kang goleti matlab birobika kelawan pangeran sira. Piye? Ngeten. Tidak akan pernah ada kata sulit. Suatu tujuan, suatu cita-cita, suatu harapan ketika kamu mencarinya, mencari harapanmu, mencari cita-citamu, mewujudkan keinginanmu tadi, kamu nyarine dibarengi Gusti Allah. Pinata? Mata wakofa matlabun anta tolibuhu birobbik. Ora ana barang angel lamun kula jenengan goleti barang mau, goletine bareng Gusti Allah. Lah carane bareng Allah piye? Jenengku rasane Allah, jatine uripku tan kena ing. Jadi denyut sak denyut, nafas sak nafas, jangka sak jangka, karep sak karep, niki kudu terus dibarengi Allah. Jadi tugasnya kula dan jaga niki jane. Balik nggih. Urip niku harian. Paham Pak Wahyu? Ora borongan, urip kok borongan. Nah, nek gosir tuh borongan monggo, tapi nek urip harian. Maksudnya harian ki lewatono saben dina dinikmati bae. Saiki Kemis dinikmati dina Kemis. Sesuk Jumat dinikmati dina Jumat. Aja diborong. Dina Kemis mikir Jumat, Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebu sampai Kemis ngarep. Dina kiyen mikir seminggu. Hari ini mikir sebulan ngarep. Hari ini mikir setahun ngarep. Iku kaya urip borongan. Ya ora kuat no. Iya nek uteke jembar, uteke kuat, dadane teguh. Lah nek iki uteke gampang bingung, atine sumpek, ya ora kuat. Wong urip harian malah prinsipe mikir borongan. Wah, senangel. Lamun bahasa digawe apa material, wujud fisik. Jare sine jero ndas ki utek mung semene. Dibebani sak gedene Gunung Merapi, orang bleduk piye? Pantes nek akeh wong stres ki lumrah, ngoten lho. Ngerti nggih? Ngerti sebabnya stres. Ya kuwi mau kudune uripe harian, tapi senengane borongan. Balik nek kabeh mbok pikir dina seniki, terus ngesuk arep mikir apa? Terus balik mau lho, sing paling gampang jimate saiki, sekian, sekarang, neng kene, di sini, mengkenen, ngene, aku gelem, bagen, wis aja rewel, siap? Supaya rasane ora ado-ado. Sampean urip dina Kemis rasane ning dina Kemis. Sampean pas salat rasane ning jero salat. Ojo pas salat rasane tekan pasar, tekan dalan, tekan empang, tekan waduh. Jadi kudu bisa, ayo belajar bareng-bareng. Allahu Akbar. Piye carane sing awet takbir tekan salam mriki terus. Allah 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 Allah. Sebabnya apa? Nah, niki nek kanggo salat alif huruf alif lam lam ha diwujudna disimbolaken dikatonaken dadi ngadeke salat. Dadi ngadeke salat niku huruf alif.
Sing ngadeg ora mung ngadeg tok lho, ya sak sujute, sak rukuke, sak lungguhe niku jasad. Lamun bahasa Fathul Qorib, apa salat? Af'alun wa aqwalun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim bisyara ito mahsusah. Wes. Ringkes. Lam awal, huruf lam awal niku dinyatake dadi rukuke salat. Lah sing kon ruku jasate apa kalbune? Halo. Sing dikongkon rukuk jasate apa kalbune? Rukuk saben dina jasad to? Tapi kuduwe sing dirukukke niku supaya aja ngene bae. Paham mboten? Tenanan. Nek wong rukuk ngene apa ngene? Kalah karo wong Jepang kula jane. Wong Jepang yang ketemu wong arigato. Ngono iki. Ndengkluk. Wani ndengkluk. Sing dikongkon ndengkluk ki gigire apa kalbune? Mangane pantes pirang-pirang wong salat padha takabur. Karena sing rukuk mung gigire tok, mung jasad tok. Berarti alife tok. Iki ini ora pernah rukuk, kolbunnya nggak pernah berrukuk. Nek atine rukuk terus, karena atine kene sirahe ngene terus. Allah, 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 Allah. Nggih, paham? Nah, sifat utawa lam akhir niki dadi sujud. Sujudku nyungsep. Sing kongkon nyungsep rohmu ki sungsep nyungsepno. Nek nyawa menungso ilang niku dadi sifate Gusti, ora rumangsa urip, ora rumangsa wujud, ora rumangsa krungu, ora rumangsa weruh, ora rumangsa ngomong, ora rumangsa krentek. Ilang kabeh dadi sifat. Dadi sing dikongkon sujud niku nyawane balik neh. Kok sing sujud mung bathuke tok ya balik niki. Mangane kongkon ngrendah ora gelem. Nggih, karena pengine ngadeg terus, ngene terus. Dadi kongkon mengkenen iki ora gelem. Sebabnya apa? Sebabnya nyawane ora lungguh niki dadi sir huruf ha. Hae lafat alif lam lam ha kanggone Allah zat, kanggone menungso sir, dadine lungguhe so. Jenengan temriki iki ngedeng lungguh ngadeg apa ndakom? Ai wong lungguh ki meneng apa keluyuran? Ya meneng lungguh kok keluyuran. Sing dikongkon lungguh apae? Nah, niki lho, sing dikongkon lungguh ki sirine. Aja mana-mana, ning kene bae. Wani? Wani ora? Wani beli. Wani belah, bagian dijawab. Paham? Balik neh. Bagian ngadeg sujud rukuk lungguh kok masih gunane syariat bloko, yo pantes ora ilang dendame, pantes ora ilang sombonge, pantes ora ilang hasute. Lah terus salat sing tanhanil fahsya'i wal munkar itu yang bagaimana? Tuh, bisa tanhanil fahsya'i wal munkar lamun kula jenengan salate salat kabeh. Yo salat syariat, yo salat torekoh, yo salat hakikat, yo salat makrifat. Jasate yo salat ngadeg rukuk sujud lungguh, atine rukuk terus, nyawane sujud terus, rasane lungguh terus. Paham mboten?
Wis mulai blenger to. Wis. Ae mulah idzon tegese kang lirik fi hali tolabi ing dalam tingkah gelati matlab Rabbaka ing pangeran sira. Hadirul qalbi hale kang hadir atine dalam setiap keadaan apapun itu atine tansah hadir bareng asmane Allah. Melaku Allah, dodok Allah, meneng Allah, ngomong Allah, ngrungokke Allah. Iku berarti kok sampean nalikane kok duwe kerentek net kok ndelalae dibarengi Allah. Ora ana barang angel, ngoten lho. Sing mari pas duwe karep ora bareng asmane Allah. Duwe cita-cita ora bareng asmane Allah. Mane angel karo angel. Sebabnya apa? Sebab mesti mengke luwih banter pikirane daripada zikire. Bener mboten? Luwih banter pikire apa luwih banter zikire? Kan? Tak baleni neh. Kapan kula jenengan nafsu nalikane pikirane luwih banter timbangne. Karena nek mikir, oh piye carane 1 tambah 1 loro. Oh nek Allah ora ngono, 1 tambah 1 20. Kuwi Allah. Dipikir karo utek menungso ya ora bakal trima. Mosok 1 tambah 1 kok 20 dari mana ceritanya? Dari Allah. Makane nek kula jenengan urip kok ngandalke ati terus dibarengi asma Allah, yang akan sampean lihat dalam hidup itu keajaiban, bukan pikiran. Beli mungkin nih, beli mungkin. Iya, karena otak sing kanda. Ya beli mungkin kok bisa mengkenen piye. Lah kuwi Allah nih. Nggih. Takoni wong kerja apa ngenen? Ah beli mungkin kerja kayak konon, bisa bangun omah. Nyatane dadi kok. Lho ngono kuwi. Itu karena rahasia ketajaman mata hati. Bareneh mata waqafa matlabun anta talibuhu birabbik. Tidak ada sesuatu yang sulit, sesuatu yang kamu cari apabila kamu mencarinya dibarengi Gusti. Wis manut Abu Yazid naon nggih? Allahumai. Gusti Allah bareng kula. Allahu nadhiri, Gusti Allah ningali kula. Allahu syahidi, Gusti Allah nyekseni kula. Allahu qaribun minni, Gusti Allah parek kula. Enak toh? Dibarengi Allah, ditingali Allah, disekseni Allah, parek lawan Gusti. Niki kawulane sapa? Kawulane Allah. Nek kula jenengan rumangsa dadi kawulane Allah, yo Allah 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 ben dadi kawulane. Yo kawulane Allah isine wedhus. Kurang ajar. Lho, kuwi dudu kawula Allah, kawula wedhus. Karena atine sing kuduwe dadi panggonane asmane Allah malah dadi panggonan asmane wedhus. Wala tayassara matlabun anta talibu binafsik, dan tidak akan pernah mudah. Wala tayassara lan ora dadi gampang ya toh. Apa matlabun cita-cita kalau kamu mencarinya itu dengan nafsumu, dengan mengandalkan kekuatanmu, dengan mengandalkan kepinteranmu. Paham? Gambarane ngandalke nafsune piye? Ngandalke dirinya bagaimana? Bi an kunta ghafilan anhu mu'tamidan ala haulika wa quwwatika. Gambarannya kamu apa? Mencari sesuatu karena nafsu tadi, kalau kamu senantiasa bersandar dengan daya dan kekuatanmu. Dayane akal, kekuatane rogo. Alah, pikirane bingung, ragane mopoh, cita-citane ora hasil. Sebabnya apa? Sebab pas mengejar cita-citanya dibarengi karo nafsu. Sing lebih kasar Kanjeng Syekh, selama kamu masih melihat makhluk berarti kamu masih dibarengi nafsu. Angel kan? Jadi kamu harus bisa kula njenengan kabeh disawang Allah. Allah, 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 Allah.
terus. Sampai kapan? Lho kok sampai kapan? Ya sampai ilahi rojiun. Dadi nek ngeten carane kula njan urip, durung mati gak wis bali, ngono lho. Paham mboten? Iki wong pengen bali Allah ngenteni mate. Oh nek mate malah kesasar iki. Tenan. Sebabnya apa? Sebab pas uripe ra tau bali. Keluyuran bae. Gawe pas mati rasanya pas keluyur mono, bali enggak kira-kira? Nek ngaji ngeten iki, sadurunge mati bali Allah ilaihi rajiun, niki wis dibalekke raga Allah, ati Allah, nyawa Allah, rasa. Paham nggih? Faman anzala hawaijau billah wal taja ilaihi wa tawakkala fi amrihi kullihi alaihi kafahu. Oh, siapa orangnya memasrahkan seluruh hajatnya kepada Allah, kembali kepada Allah, berpasrah kepada Allah dalam setiap urusannya, kafahu, maka Allah akan mencukupinya. Pengen cukup? Pengen? Balik neh. Akeh durung mesti cukup, sithik durung mesti kurang. Tapi nek barokah pasti nyukupi sekabehane. Dadi nek kula njan golek rezeki, golek barokahe. Diwaca nggih, siap. Rasake akeh ping 3 wis dina sewengi. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likullin kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likullin kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likullin kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Pengen 3 mawon nggih. Napa nggih? Kok napa nggih? Jajalan dhisik. Kuwi Arabe, basa Jawane apal? Apal mboten? Apal to? Mus bolak-balik mosok ora apal. Wa qarraba alaihi kulla ba'id. Allah akan mendekatkan kepadanya segala sesuatu yang dianggap dirinya itu jauh. Wa yassara lahu kulla asir. Allah akan mempermudah segala sesuatu sing katone angel. Wa man sakana ila ilmihi wa aqlihi. Siapa orangnya bersandar kepada ilmu dan akalnya, wa tamada ala haulihi wa quwwatihi, bersandar kepada daya dan kekuatannya, wakalahullahu ta'ala nasa. Ya wis lah apa jari sira pinter, jari sira kuat, ya wis pikiran dewek, rampungna dewek, urusana dewek. Iku kula ning Cikawung, lamun diitung karo utek ora ketemu utek. Dinalar karo ilmu ora iso nalar ngilmu. Wong sing nunggu pondok nongkrong bae ning omah. Piye? Allah sing nyukupi. Ya syariate mah tetep karo dagang barang, terus yang penting wiridan. Iya. Kandhane diomong orang ngandel nggih. Duit tanpa wirid pelit. Wirid tanpa duit pahit. Tanpa wirid tanpa duit sakit. Wis tanpa wirid tanpa duit tambah sakit, jerit mesti. Ya Allah. Priben sih? Lho kok priben? Lah wali sira manganan priben, mengkanan ya wis berarti salah sira dudu salah kita. Allah ya mau disalahke. Wingi kan jari sira bisa ngandalke ilmu, ngandalke akal, ngandalke kuat bakal hasil, nyatane dipos ora ana apa-apane. Iya kan? Niku Gusti Allah ki apa? Ngelingne kula jenengan, kowe iki ora bisa, ngoten lho. Mudeng nggih. Wis rasa dimanani kesuwen, ora dimanani ya ngerti kok. Wa wakala wa ta'ala ilrasi wa khadalahu. Falam tanjah matolibuhu. Maka tidak akan sukses cita-citanya.
Walam tatayassar apa ini? Ma'aribuhu, tidak akan mudah apa yang menjadi harapan dan cita-citanya. Walam makana min asrofil matolib wa akrobiyalil qawati wal ma'atib ahdul muridi hala sulukihi wa nihayati fi sulukit torik khossosahu bil i'tina'i bihi. Karena tujuannya yang paling mulia bagi seorang muridin torekoh itu memutus segala sesuatu yang menjadikan dirinya jauh dari Allah. Maka Kiai Musonep mengkhususkan agar apa yang menjadi harapan dan cita-citanya itu digampangkan oleh Gusti Allah. Apa? Min alamatin nujhi fil nihayah ar-ruju' ilallahi fil bidayah. Tanda yang paling ketara apa? Akan ada akhir yang cemerlang. Itu bila diawali dengan cara yang gemilang. Nek awale Allah, akhirnya mesti gampang. Min alamatin nujhi fil bidayah ar-ruju' fin nihayah ar-ruju' ilallahi fil bidayah. Termasuk tanda kebahagiaan atau kesuksesan ujungnya pasti sukses lamun sejak awale kula jenengan wis balik ning ngersane Gusti Allah. Semoga berkah. Semoga ridha Allah. Wis lumayan oleh setengah halaman. Nggih. Iki kitabe jane ora ngaji kitab wis ning kene kitabe jane. Tapi nek ora diwaca kok dikira dongeng tok. Balik neh, wani nguculi rangka. Kudu wani. Aja rumangsa menungso. Rumangsa Allah jamiul. Lah nek rumangsa Allah jamil badan kok karep dibarengi Allah, kuat dikuatke Allah, bisa dibisake Allah. Lho elek-elek ngeten iki pertukangan wis rada ngerti, tenan. Karena apa? Karena keadaan maksa kula. Gelem plester, gelem mondasi, gelem gawe cincin, gelem ngecor, gelem ngelas, ngaduk. Siji tok sing urung wani pasang keramik. Ngelot paham, benang paham, nyiku ngerti. Pasang pondasi ngerti, adukane piro paham. Jadi nenek tukang, pak dirubah pak, ngene pak. Karena yo dudu tukang, tapi sabendino googling ilmu pertukangan. Ilmu dunya bisa dipelajari lewat Google. Jenengan nggih, nek mung pengen pinter ra usah ngaji. HP-mu manfaatno. Takono apa bene Google ana. Nek mung pengen pinter. Tapi nek sampean pengen bener butuh guru. Paham nggih? Semoga ridha Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi